bal-balan Pesuruan, Kasan Soleh. Milih nerusno hopine ternak kewan, sabarine pensiun teko bal-balan. Saliyane kerja dadi ASN, japete pemain Persekapas karo Persema Malang. Sregep ngrumat kewan ingon-ingone nang kampunge. Iki Cak Ning, Kasan Soleh alias Kasano. Dhek capete pemain Persema Malang ambek salah siji legendane Persekapas Pasuruan. Sakjeke nggantung sepatu alias pensiun giring bal tahun 2015. Wong lanang umur 43 tahun iki duwe kesibukan anyar nang Desa Kraton, Kecamatan Kraton, Kabupaten Pasuruan. Kasano gak dadi pelatih bal-balan, tapi dhek milih dadi peternak. Statusnya sing dadi pegawai negeri sipil dadi salah siji alasan Cikno iso ngedum waktu sing luwih optimal. Kasano bangun usaha ternake nang saiterane omahe. Dhek ngingu atusan pasang toro balap, sapi, ambek petik belean. Teko usahane iku, Kasano iso ngesaki bondo tambahan sampai jutaan repis saben minggu. Masih wis aktif maneh nang lapangan. Kasano sik nyimpen arepan gawe perkembangan bal-balan nang Pasuruan. Dhek ngarepno akeh arek-arek enom Pasuruan sing dadi pemain profesional. Kasano ya kepingin nontok Persekapas Pasuruan ngadeg jejeg maneh munggah nang Liga 1. Abdul Majid, CTV.